Detik-detik Bapak Kapolda Jateng kena roasting Abah Hanza. Auto makat semajelis. Meneake iki sing paling angel mlebu swarga, nomor siji sing jabatane paling dhuwur. Pokoke sing pundhake bintang loro. Ruwet urusane. Lho penak sampean ini mau dihisap apane sampean? Ora gablek apa-apa. Sampean paling ditakoni agama Islam, jenengmu Supiyah, alamat Pamotan RT 7, salat ora yuk? Salat, wong Islam kok. Poso, Ramadan ya poso, lagi bar. Zakat, tukang nompo. Haji ora? Duwe apa nggo haji? Wong aku nggarap sawahe bupati. Saiki dijaluk sawahe dienggo pondok. Jerene malaikat, ya wis yo nang swarga yo ngruweti akhirat. Malaikat iki ngisap wong mlarat ya rasa-rasen. Tapi nek iki kowe mbiyen dadi polisi ceritane piye? Kowe iki ora akpol kok iso dadi jenderal ceritane piye? Ayo. Duh. Nek akpol tahun piro ora tau akpol kok dadi jenderal. Kowe kok terus iso dadi Kapolda ceritane piye kowe? Nyogok apa ora? Ayo. Lho kowe kok terus iso dadi gubernur bareng lho ceritane piye? Ayo. Ruwet iki hisape. Jumlah rondo sak Jawa Tengah piro ditakokno. Angel iki mlebune swarga. Nah supaya gampang gandul kiai, gandul Habib, mulane nek petuk kiai mbek Habib nyangoni. Supaya gelem diganduli. Lagi sampean sok ning akhirat jenderal ono Habibidin kula melok gandul, ora tau nyangoni gandul-gandul. Dikipatno ambek Habibidin. Ngono anak buahe nang kon nyiapno jenderal. Ora Habibidin tok, kula nggih. Kim, kok tak bagei Kim? Meneng to Kim iki, kok tak bagei, tenang. Geknane kok nggone Mbak Rara wis oleh ngono lho. Tak wis to tenang-tenang mbek aku tenang. Tenang. Anak buah meneng. Nomor loro. Iki. Sing paling angel mlebu swargane nang majelis sakmene iki, sing paling akeh omongane. Ya wong loro iki. Ayo wong loro. Leket kayak mangseng ila hadratin mari semoga seluruh zahir mania ngene kuwi pirang kalimat kuwi sampean gak eling peristiwa Mi'raj Kanjeng Nabi diketokno sekelompok orang yang tuqradu alsinatuhum biqiradin minan nar, lesannya, lidahnya, mulutnya diguntingi sendiri pakai gunting dari bara api neraka, berdarah-darah, habis tumbuh lagi, diguntingi lagi, berdarah-darah, habis, ditumbuh lagi, diguntingi lagi, begitu seterusnya. Rasulullah nggak tega, kemudian bertanya kepada malaikat Jibril, man haula ya Jibril, siapa mereka? Aku nggak tega menyaksikan siksaan yang begitu dahsyat. Kata Jibril, hum khutabaul fitnah, mereka pemimpin majelis, mereka tukang-tukang khutbah, tukang-tukang pidato, tukang-tukang ceramah yang menyebar fitnah, suka memecah belah umat, perkataannya nggak sesuai dengan perilakunya, neraka. Mulane lek ono kiai diundang ceramah terus disangoni, itu bukan bisyarah, bukan uang transportasi.